Umi. Apa Sri luwes enten anakku. Lapo Mi sama Mi? Aku sih senam. Betek-betenane sih. Duh, aku mari senam Sri mani duku. Ya Allah, kemenyeke. Apa kon tungane kok rene? Ya saking iku mang lho Mi, aku mari apa ku jenenge? Mari tuku blonjoan. Ora delok omahe sampean kok buka ya aku mampir ta. Iya tak buka terus iki hawa-hawa sing elek-elek cek metu. Iya anyane bener anyane. Anu Mi, Anu apa? meneh-meneh sama lek butuh nang aku iku saminggu ate ning lencer. Lho lencer andi kon duwemu kok, Bok? Lho ora aku lek nyelengi wis suwe Mi, di sekolahnya anakku Mi. Ate lencer andi. Nang Bali. Seneng ire kon duwe sangu kon niku nang kono iku. Nah, aku iki mangkane ngomong sama Mi, aku kok gak iso nukokno apa-apa wong aku ya dhuwitku pas-pasan gawe budal tok alhamdulillah Mi aku iku. Walah, lah kon iku lho gak duwe dhuwit ya kok iso budal. Tapi jenenge kepengin cek ro ya. Iya, anyane aku gak tahu Mi, gak tahu ya lek sampean wis kok ndi teko Singapura barang. Lek jenenge nang Bali ya wis ping 100 wis. Ya Allah seneng. Aku sik katene pisan iki lho Mi, mangane aku koyo sok weneng ngono Mi, bapak masuk gak duwe sangu aku. Ayo tenang ayo tak sangoni kon untung kon rene lah kok lek gak rene mau seru aku lek kon kuat nang Bali sik enten ono kene ya. Oh iya. Oh, alhamdulillah ya Allah jangan jadi rezeki. Kon kok si pinter men Sri kon niku jan. Sri, dhuwitku kes entek iki mek karek 500 golek ndek ndukure kulkas ora ono iki lho karek mek 500. Ya Allah, duit sampean iku pating kelecek ya. Kok ono dasar situ es rego 100 ku sing sisae kon 400 iki yo. Oh, suwun ya Mi yo. Gak iso ngkeki akeh ya. Mi aku sepurane aku rene iki bukannya aku njaluk-njaluk lek Mang Mi. Yo, ya rodok. Ya wis kon anu aku tak lanjut. Ade wis Mi ya semangat langsing ya Mi ya. Kon ya Mi, kita tukokno oleh-oleh gawe sampean di apa? Salim. Assalamualaikum. Yo hati-hati di jalan iya Mi ya.